Lekmu. Apa? Aku ngarep nyempil mes lekmu. Aku tekok bojomu ke jare mesmu akeh kok, Lek. Entek man. Lho, bar tak kapyuk ke kene kabeh malah gring ngene mese sak. Akeh malah kadaluwarsa mene mese. Berat ngeluh ya. Lah, aku yo wayah ngemes iki, Lek. Aku mbok tak nyempil to, Lek. Entek. Tenan ora goro aku. Takon Bang Abdi. Entek Bang Abdi wangi aku kok. Ora ono berarti. Los. Entek sih. Man, Apa, Lek? lepo awakmu ki butuh mes tenan. Ya butuh to, Lek. Wis wayahe ngemes po tandure. Iya, wis merata Lah wis di kartu tani burung. Ya ora duwe-duweno to, Lek. Aku makane meh nyempil awakmu kok. Oh, kok ya mesake men aku ya ora mentolo nyawa awakmu ngono. Modele wis akeh, kecentok ra di kartu tani. Piye man? Aku cempili ya, Lek ya. Ayo engko mari isaan marang omah jikuk rongsak. Iya, Lek.